Aneh apa ora bocah iki? Ndane ora mau siap. Den. Oi. Den. Kita berdua. Walah, lagi apa bocah? Lagi ya. Situ apa ora? Arep ngendi to? Lah, jarang cok OTW lho piye to? Ya wis ayo siap-siap lek salin kono. Wah, wis siap lho wis. Ganteng iki lho. Ayo, siap OTW aku. Lah kok kuwi jek nggawa sarung barang koyo ngono? Iki lho. Lah aku ora nggo sarung ora oleh metu karo bojoku lho piye to kuwi? Ora, berarti pamit ku arek ngaji to iki ngaji. Aku arek ngaji. Kok ora ngono ya. Piye meneh? Piye? Bocahku yo angel nggo ditinggal. Terus piye? Lah aku iki gak oke. Lah terus tak bojo berarti walah rasa kuwatir nak bojoku ki aman to. Oke. Gue ngerti suaraku seret aku buka lawang ngono lho. Berdem-dredeg kae ning jero iki wis. Ampun-ampun to ora aku wis. Tenang kok. Wis lek salin tenan. Aduh, kotor tenan iki. Ono lek salin. Wis aku ora melu ya. Ngene. Serasa wedi nek bojoku nggo aku. Ben aku sing gendel. Waduh, wis cak. Putus karo sapa kowe? Lo lew aku ora melu ya. Tenang wae lek salin kono. Wah, wis tau lho. Saya ora melu lho yo. Ki wis bengi iki. Pamit lu mau ngaji. Makan kene. Aku mau ora gelem ngopi lho. Tapi ora ndi-ndi ora ngopi. Balik sih. Sejak aku lho yo. Ya wis. Wis nawe itu. Dadak awak Rasa-rasa. kalau angse ya. Wis. Sesuk wae tenang. Wis ora hubungi. Iki selamat ora bocah kiko. Oh no! Yeah.